Nduk, bengi iki aku bakal ngaturke ya kuwi sing mat-matan dhisik mumpung dulurku wedok wis bengi iki wis rawuh. Sapa? Mbak Lucy Brahman. Oh ngono. Sangka ngendi? Sangka kutha. Ya sangka kutha. Kutha ngendi? Kutha Ponorogo. Oh ngono. Oh cah kutha kono kok. Iya. Biasane ra ngono kuwi lek nyiarne. Piye? Dulurku wedok saka Dong Banteng. Ora. Saiki ora. Lah saiki ora ki pembiyen iya. Heeh. Lah umpama aku dadi ngono paling iki langgaran yoga-yoga ya aku sing rugi ta. Rugine kondi? Lah paling si teko dhisik dhewe bibit ya utang. Nek gak ngono ninggal sarung. Ninggali sarung. Bibit saiki kalah bagus karo Mas Naryo. Iya. Ayo gak wong iki mau. Halo cintaku. Heeh. Dangu mboten pinanggih. Alhamdulillah wilujeng dalu Mbak Lucy. Tombo kangen Nggih, kalih Piyai tombo Bonsari kangen. saged sowan mriki lantaran panjenengan. Alhamdulillah Piyai Bonsari ki piyai sing budaya. Estu wae. Tenan. Anu lantaran panjenengan kalih dulur kula wedok mbak kula ingkang mboten pisah kinggang sarikma kalian kawula. Sinden kat mulai kula sik undul-undul sampai ondol-ondol nggih awet timur, awet cilik. Nggih, wilujeng dalu kula aturaken dumateng sedaya masyarakat Bonsari. Bapak juri tan kantun sing kagungan dalem. Sing kagungan dalem. Diambung sapi. Diambung sapi. Pelakune mundur. Apa kuwi? Pak Juri mugi panjang umur. Amin Allahumma amin. Terus apa neh ya? Diambung sapi. Kok diambung sapi terus to? Keslendrak rupane. Piye? Mati. Pak Juri mugi Bapak kathah Juri. rezekine. Amin Allahumma amin. Ora apa-apa wong namung Ora apa-apa. parian arep kok keslethak sapi keslethak kebo iki sing penting Penting surasane sing terakhir apik. Anu ora sapi nek anu buke sapa buke Bu Juri? Mbak panjenenganipun Ibu Diana. Bu Diana Oh. Octavia. Lho. Anu Bu Diana. Bu Diana Octavia. Ngambung Mbak Ana. Pokoke bengi iki ngambung tak seneng aku. Nyambung anak. Ngambung Mbak Ana. Heeh. Lho penak men ngambung Brahman. Ngambung Mbak Ana. Heeh. Anu lali sandale. Mugi Bu Ana nggih kathah rezekine. Amin Allahumma Jadi amin. suami istri kathah rezeki, bahagia lahir batin. Amin. Mongke diturun kalih putra wayahipun. Temanten berdua semane sinten? Mbak Evi dan Mas Nasmai. Mbak Evi. Mbak Evi. Mbak Evi kalih Mas Mai iki tunggangne simpel wae, semoga bahagia sampai kakek ninen-ninen. Iya, semoga dunia akhirat. Lah nggih kakek ninen-ninen dunia akhirat. Wis to wong rumah tangga niku menyatukan dua sifat yang berbeda. Iso ra iso kudu iso nyawiji. Sing sitok dadi geni, sing sitok kudu dadi banyu. Nggih to. Lek Mas Gurit parikane napa? Pari aku. Pari aku si urung gawe ki, Mang. Ndang ta. Biasane Tuku graji. Lah tuku graji nyapo ke graji ya mancur gete. Nyapo ya enek tuku graji. Ya tuku graji sak karepku ta. Oh iya sak. Tuku graji. Iya. Ayo. Tuku graji nggih graji bibit. Tuku graji. Nggih. Nyang kutha Kediri. Lah kok adoh men. Ya adoh to. Bapak juri. Bapak juri. Muga-muga besok munggah haji. Amin, Allahumma amin. Ngaret ning sawah dipakan wedhus. Apa kuwi? Mas Gurek. Sindene kathah, yayine gak bagus. Tenane. Kaya wedhus. Sing bisiki anu lho yubuh ini. Tak nyuwun sewu niki sindene jenengan ra digelisah. Dadi jambu mente kowe. Nggih, Mbak Lusita? Nggih wonten dawuh. Nggih, niki wau wonten ingkang nyuwun sinom nyamat. Masyaallah. Nggih, ingkang wonten ingkang nyuwun sinom nyamat ya kuwi pepundhenku ingkang lenggah wonten daleme wonten belakang musala. Wonten kilenipun Bapak Juri, Mbah Muhjaim. Kagem jampi saya nyuwun sinom nyamat. Nggih, pokoke tak
katurne dumateng para pinisepuh sing sami lelenggahan. Heeh, iki pantese diparingi para caoske para pinisepuh. Diaturke dicaoske para pinisepuh. Seger waras nggih Pak nggih. Ya. Panjang yuswane kathah rezekine. Amin. Pinten Ya. Mas? Ya. Tak emas pokoke. Pira umure pokoke tak emas. Pak Witoe tak emas. Mas Wit. Nyapa ta kok iri sampean Pak Wito sing tak celuk emas kok jenengan ora trimo. Brengose langsung jempale. Sepinten Mas Wit? Ya. Kualat. Seto nyapa terus diden ora trimo iki. Pak Wito tak celuk emas iki lho gak trimo. Pak Wito lho tak celuk emas lek gender langsung ngeper-ngeper. Salahe swira cethuk. Yo. Telu papat Senggaan mengku pitutur sing becik ngene iki Mbak Lucy. 3 4 5 6 7 rakyate sehat-sehat negarane maju. Iya ta? Sing penting niku sakniki sehat. Iya. Kathah duit lek mboten sehat nggih mboten penak. Dikai sate ya ming gedek-gedek. Sate ya kur mencor. Mbok roh wong ayu ya wis kur. Ya ming gedek-gedek. Kayake bibit iki tanda-tanda. Sing penting kesehatan. Ben aku Kesehatan itu mahal. Nggih, mumpung dhek ora iso males aku kok. Nah iya. Aku tak pol-polne lek dendam Kang Biben. Tenanan. Monggo Dik Wito. Ya. Mau mas yang gede. Nyapot. Ya lah, monggo Mas Wit. Heeh. Mas Wit. Ya ben semangat to nyapot to. Sekali-kali ki mene hiburan ben yoga-yoga ki bahagia. Ya. Urip ki aja tegang-tegang. Nyambut gawe melu ki gurita iki kudu semangat pokoke dalange ganteng sabar ngono ya. Blas ora tau nesunan. Tahu. Nesu malah stroke repot. Lah nggih Mas Gurit ki sawabar. Terus Ya. Nandur jahe lanjut. Iya iya. Out.
Koncone senggak lo malah lali kur mikir wedhuse manak niku au. Wedhuse manake nek 5. Bingung lo lanang wedok ning karep mulih. 5 ya akeh men ta. Lembah ngono wayahe senggak ramuni. Rezeki anak sekolah. Mikir wedhuse manak 5 masyaallah. Berarti jenengan teng mriki ketularan rezekine Pak. Heeh. Pak Duwi, Pak Duwi. Wedhus manak ya rezeki kok. Lho nggih to niku bingung golek beda ndak oleh kok. Ayo, terus lanjut. Apa to wingka cakepane? Ora genah cakep ramundang piye dijelasno. Anak mbarep wakile wong tuwa. Yen wis dadi pengarep kudu dadi tulok. Anak mbarep wakile Wong tuwa. yen wis dadi pengarep Kudu dadi tulodo. kuwi apik kok kuwi. Apik. Sarungane koncone kroaya ya. Ora genah umek. Ojo dhewe ora ya. Ya. Yo. Ya. Bablas ke si kucing, Mas. Ya, Seniwati Nikur. Ho. Iya.
Lusita, Mbak Lucy Brahman. Nggih. Ya. Minangkani dawuh utawa minangkani pamundhut saking pepunden, Nduk. Ngono. Kagem Suresna Budaya begiki ingkang rawuh wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Juris kaliyan Ibu. Oh ngono. Wah, bisa kangge jam pisayah, Mak. Iki genti dulurku lanang Mas Jo Klitik Jo Kluthuk begiki. Ya? Perahu layar. Perahu layar Mas Mote? Ya, ini yuk. Tancake Mas. Ya, dados. Juaju tampil ke panggung. Ya. Sugeng rawuh Mas Jo Kluthuk. Selamat datang. Mas. Sugeng rawuh Mas Kluthuk. Ojo perai. Yot. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Ridik, Mas Kluthuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula yakin masyarakat wonten ing Bonsari, Tambak Emas, piyayi-piyayi yang beragamis, piyayi-piyayi yang berreligi, religius. Insya Allah jawab yang dijawab dengan ikhlas kanthi yakin ing penggalih. Kula dongake sedaya cinatet ngamal jariyahipun pikantuk hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Muga-muga sing teka larane ndang ilang warase.
Teko lorone lha nggih ndang teko warase. Heeh, teko warase. Nggih, sing adoh rezekine ndang cedhak rezekine. Rezekine. Mula jawab niku penting, Mas. Heeh, toh. Rono jawab yang lebih ikhlas saya lebih kompak nambahi barokah kula lan panjenengan sedaya para rawuh ingkang dalu menika ngestreni wonten dalipun Pak Jurianto. Salam kuwi dijawab hukume wajib. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, kaya ngeten niki Mas Gurit kompakipun. Kompak. Kula ki kaya tombo kesel Mas. Nggih. Barking Surabaya, Blitar Wadalu Semarang balik teng Surabaya. Bengi niki nderekke panjenengan. Nggih. Tombo kangen Pak Juri. Tombo kesel. Leh nyunggata rae rame-rame bengi niki. Teko duk kula mlebu ngriki Masya Allah Mas Gurit. Pasugatan Banyumili. Jangan tempene luar biasa. Jangan tempe sambel bawang sik ditambahi ndoke Pak Juri. Ndok pitik to? Nggih, didadar niku wau. Ngoten mula alhamdulillah saben-saben suwan wonten Pyayi Madiun. Ini yang menandakan masyarakat Madiun yang guyub rukun. Bapak Bupati, Bapak Haji Wuryanto. Insyaallah salam untuk masyarakat Tambak Mas Bonsari yang selalu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, menanamkan persatuan dan kesatuan. Biarpun Indonesia tidak membaik, tapi Bonsari Tambak Mas selalu damai dan sejahtera. Tepuk tangan untuk masyarakat Bonsari. Niku dawuh saking panjenenganipun Bapak Bupati Madiun. Nggih, leres-leres. Kula kanthi kula kalian Mas Jo Kluthuk dalu niki sampun dangu anggenipun nyatet Mas. Nggih. Kula wedi yen kula ki ora saben-saben penjane mutke. Iya. Jan tenan iki. Heeh, aku ngerti ya piye ora tau ngaren. Kula niku sing ngilingke akeh mergo kengkon rok niki lho Mas. Heeh. Sing kulino mbleset niki. Lho, model Mas Kluthuk. Nggih. Saking sayahe menawa. Wah, sayah napa nggih pancen bocah niki nek dagelan bocahe model ngeten iki to, Pak. Heeh. Eleh-eleh dijak omongan nggih mek lolak-lolok ngeten niku. Wong pyayi mriki niku pyayi cerdas lho, pyayi yang hebat, pyayi sing nyenengke. Ono paling tidak ki yen kula kali panjenengan pun saged jagong komunikasi yang baik. Ayo njur sampean ki mengucapkan sesuatu bahasa yang baik. Ya aku ya ngenteni Sri Ramu ngendikan karo beliaunya Mas Gurit. Mulai aku nyelong kok dikira aku kuwi kurang sopan. Kuwi ngono ya Mas. Ya ngono. Jenenge wong Jawa ki ya kudu njawani dadi etika attitude tuh yang harus dibawa. Betul. Anggah ungguh to. Saestu Mas. Leres. Menika Mas kula niku nun sewu. Tata krama subasita sopan santun adat ketimuran kok dipun lenggahi Mas. Alhamdulillah, pancen wong Jawa kudu njawani to. Keturunan kraton Mas. Darah biru. Nggih, darah biru. Pucet rung mangan darah biru kok. Kok pucet rung mam ki piye to? Tasik keturunan saking Ngayogyakarta. Alhamdulillah. Kula termasuk RM Mas. Raden Mas. Rosokan menungso terus. Kowe anggur jeblas lambemu. Rojo rene lho. Ora rono. Monggo Mas, Nuwun sewu karo piyai sepuh-sepuh kuwi sing lenggahno ngandhap. Anggah ungguh tata krama selalu digawa Mas. Mboten kados wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak Kombi. Bapak Juri Bos Kombi. Tak tonyo tenan lho. Pak Jurianto Budiana iki. Lah iya Pak Juri iki Bos Kombi. Kombi napa to Mas? Kombi ki sing dienggo anu pari ki lho, panen pari ki lak nggih kombi to. Oh alah. Lah beliau nyati dadi juragan kombi. Mulane kadang-kadang Pak Kombi, Pak Juri. Oh iya. Jadi beliau nyaki nun sewu. Mulane ora ada saka pari sing darani pangan. Insyaallah beliau ngasta utawa duwe gawe ing dalu menika, mugi-mugi sedaya pinaringan gemah ripah loh jinawi, kabeh sing rawuh ing dalu menika ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Bisa murah pangan, murah. Lho nggih Mas. Sandang. Pak Juri yo. Wis sudah familiar banget. Ya mau wis foto karo aku beliaunya. Nggih. Piyantune iki kan nasabah sawah alhamdulillah Pak anu kulite rada ireng tapi Kowe kok tak tonyo lho. Yayine iki arep sapa nun sewu Mas. Ngomongi. Malah wong lanang ki ireng. Ini bisa dinamakan wong lanang sing tanggung jawab terhadap keluarga. Ngetokne nyambut gawe ngono maksude. Ngono. Dadi Pak Juri, Bos Kombi. Nggih. Menika saged dipun wastani dadi presiden rumah tangga sing tanggung jawab
nyatane ing dalu menika dalam rangka syukuran daupe putra lan mantune ngregengaken swasana nimbali panjenengan ingkang dados dalange Mas. Nggih nggih. Mbak Evi kalian Mas Nasma. Cek. Niku lho Pak Gurit. Heeh. Berarti Pak Juri iki piyaine blobo nggih? Blobos. Masya Allah. Saksok Mas. Brah. Saksok ya sok ana sok ora dadi Piyaine iki Ono mesti terus. wonten kok ya jenenge menungso itu ada Eh. dinamika kehidupan. Sampean ki arepe ngomong sak sok ana sok ora. Wong nimbali Mas Gurit ya langsung tekset. Heeh. Sampean ya wat-wet. Wat-wet. Ngenyang mau ya mboten. Lek Pak nun sewu, Pak Juri ki ngenyang ora, tapi bojone lek ngenyang bridil ra mo. Wong wedok ki nggon bawon ki to Mas. Piyayi putri yo ngono. Perhitungane wong lanang karo Kyai Kakung kuwi benten. Iya. Heeh. Ngono lho. Saya yakin bahwasanya Nyapa? Kuwi ning ndi? Oh karepe ngejak rono to. Pak Juri. Menika piyaine lenggah. Hmm. Gitu. Mbah Lurah nggih lenggah. Mbah Lurah tambah Mas yo lenggah. Pak Dan Ramil Kapolsek yang mewakili Babinsa Kantipmas lenggah. Heeh. Makasih Pak, makasih dan Ngono. seluruh warga mereka tambah Mas. Napa melih kula niku pun dangu mboten teng Madiun. Elok. Ya Madiun tapi adi kan berangkono. Nggih nggih Tapi nggih. bonsari lagi bengi. Nggih bener. Niki sing dipun wastani Pak Juri menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Heeh. Niki saged dipun wastani beliau nyaki wong sing seneng bersyukur, wong sing dalani wong cukup. Alhamdulillah. Kok saged ngoten, Pak? Iya. Niki enten bedane Mas Gurit. Bedane? Wong enek sing dalani wong sugih Nggih. karo wong cukup, kuwi luwih becik dadi wong cukup. Kok saged ngoten? Iya. Wong sugih ki urung mesti lek cukup, ning lek wong cukup kuwi mesti sugih. Lho. Dibalekke omonganmu lho. Ya. Iki sing mirsani piyayi-piyayi sing akademis tenan lho. Wong cukup kuwi mesti Wong sugih ki mesti cukup, wong sugih ki urung mesti cukup, ning lek wong cukup kuwi mesti sugih. jajal dijlentrehke. Wong sugih ki urung mesti cukup. Contone, awake dhewe kuwi ndelok berita. Nggih. Dek iki akeh to, dek ngene enek to oknum pejabat, malah wakil menteri. Wong sugih apa ora? Sugih. Ning lak kurang cukup, sik korupsi barang. Lho. Ya ora? Iya bener, Mas. Berarti kan kurang cukup. Lah nek Pak Juri, Pak Juri ki iso dalani wong sing cukup. Wong cukup. Tegese wong sing cukup ki bakal insyaallah dadi wong sugih. Mergo apa? Mensyukuri nikmate, mensyukuri apa pinarangan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, insyaallah dicukupi, disyukuri iki sing iso dalani wong sugih. Mergo syukur. mula kuwi iso sing diarani ajining diri saka lati. Urung mesti. Lho, kaya Pak Juri yen iya ora. Wong ngene, kata-kataku iso mbok gawe biyen ning nek saiki angel mbok gawe. Lho, Ajining diri gumantung ana lati, Niku urung mesti, Mas. urung mesti. Nggih, nyatane kathah riyen nggih. Zaman pejabat kampanye biyen Heeh. obral janji, metune saka apa? saka lati. Ning saka yo ngapusi. Hmm. Ya ora? Ya ora? Ya ora? Iya. Iya. Mula marake demo-demo iku Mas ya? Loh, non sewu, durung mesti ajining diri saka lati. Ki Lah, non sewu, iya, tergantung iya. oknumnya. Ngono. Dadi saiki mu dudu lambe sing digugu, ning tumindake sing diakui. Loh. Kasunyatane. Kasunyatane, Faktane, no? Faktanya, realitanya. Iya. Ketoke provokatore demo Jakarta kowe to ketok. Kok leh ngomong ganyi-ganyi. Ini bukan provokator, tapi saya berbicara realita ya keadaan sing apa sing tak delok, Bos. Dadi yen ajining diri saka lati. Urung iso mesti saiki mu. Lembian oke. Wong akeh sing tumindake iki nun sewu maneh ora maneka warna. Nggih. Ajining diri saka lati iso diugemi. Nek saiki ora iso, Bos. Lah ning lek ana gandengane to. Apa? Ajining raga gumantung saking busana. Kuwi mbiyen, lek saiki ora iso. Lho, kok panggambok engkel lho. Iya lho, Sebabe ajining raga saka busana berarti lek busanane apik mesti diajeni. Diajeni wong. mboten saged nyatane nun sewu. Bapak-bapak niki lho, klambine ya sederhana. Klambine ya biasa. Nyatane saya lihat ini bahwasanya saya lihat beliaunya itu menjadi seseorang pria yang menjadi tanggung jawab keluarga, wong sing profesional untuk mencakup tanggung jawabnya masing-masing. Loh. Padahal klambine sederhana. Nggih. Ajining raga Saka busana. klambine apik ki lho, pejabat ki lho. Nyapa? Klambine apik ora? Apik dasinan, Ya ora? sepatonan gilap. Enek ta berita? Enten. Enek ora? Iya. Ning berita kae. Iya. Klambine apik ya sik seneng mangan duit rakyat. Ayo.
Mas, Lah pancen sing berita viral ya kuwi to Lah saiki. nggih. Ora tau ndelok Ya, berita ah, kowe berarti. ah. iki dulur malah mateni kancane. Lho ora mateni. Aku Ini karo- adu argumen. Karo sampean sak grup lho iki. Sak grup tapi lek omonganmu salah tak benerne, Bos. Nah. Ajine ngawak saka tumindak. Wong nek tumindake apik, awake ya mesti apik. Saiki mu akeh wong sing tumindak apik mempunyai maksud tertentu ki akeh, Bos. Punya pamrih. Iya. Loh, loh. Hati-hati kowe. Hati-hati le. Korbane sapa? Kowe kok ngomong ngono korbane sapa? Wong lanang ya biasa. Kowe ngomong biasa piye? Wong lanang ki malah gede tanggung jawabe lho. Malah wong wedok ki nun sewu Mas Gurit. Heeh. Wong wedok ki malah nun sewu. Ki malah kadang-kadang wong lanang ki nyambut gawe awan nganti sore nganti isuk nganti bengi. Iki dienggo sapa? Damel wong wedok. Wong wedok. Nyatane delokan wong wedok-wedok sing delok. Resik-resik, glowing-glowing. Heeh. Sing kakung delokan iki. Ireng-ireng. Ayo. Ayo. Nyapa dadak ngejak kluthuk Lho barang. iya lho. Ora ngono karo sentun nek mlaku aku ya. Tapi iki berbicara realita. Ya, iya. Malah nek pepatah Mengatakan. dolanan boling kena beling. Artine. Sing wedok glowing, sing lanang gulung koming. Aja semena-mena karo wong lanang lho, Bos. Pangapunten, Wong lanang iki nyambut gawe. Heeh. Dienggo sapa? Wong wedok. Dienggo wong wedoke delokan. Delok wayang jilbab apik, wedaan beluk, sik celakan, sik brengesan, ragate pira kuwi? Larang. Wong lanang delok mek gawe kaos sarungan tok ngene iki. Ayo. Ragate pira? Kuwi demi kemakmuran, demi kesejahteraane wong wedok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Aja semena-mena kowe. Wong wedok ki ya akeh sing mirsani lho. Piye-piye ki ya wedok kabeh. Wong wedok dandan ayu kuwi pamrih tujuane napa? Apa? Karena pengen membahagiakan seorang suami. Sing ngomong sapa? Dandan ayu lek nek tontonan. Dadal ning omah, kowe lek gawe daster jebol-jebol. Hidup wong lanang. Iki jane ngimpi apa to bengi iki jane? Dadi dandan ayu ki nek ping metu. Lek tontonan Mas, lek nek tontonan. Nek ning omah ora pernah. Lek ning omah wis to, wedane ora tau kadang-kadang beluk. Iya ning wong wedok ki nuwun sewu rekosane ngungkuli wong lanang. Rekosane nggo ndi? Subuh pun bangun. Heeh. Subuh ki wis tangi. Mm-mm. Subuh wis godhokke banyu, damelke wedang, masak nyepake sing kakung. Masak ki sing nukokne janganan, sing nukokne beras apa? Lek ra nek wong lanang sing dimasak boto piye? Ayo, Ya ning wong wedok ki mesake, Mas. sana apa? Kowe arep ngoyo wong wedok ki asline mrintih atine, nelongso atine. Nelongso ning ndi? Mbok kaya 50 kon dadekke 5 dina, gedene 6 dina apa ya cukup. Terus 50.000 ki ora cukup nek mung trimo dingke 6 dina nganti utange ning Mekar ndridil. Apa ngerti sampean? utang ning Mekar lek ditagih wong wedok ndelik ora? Delik. Sing nglunasi sapa? Sing dijokne sapa? Sing dijone sinten? Oke lho, sing dijone kene wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ketoke kok begel karo wong wedok kluthuke. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Kowe lambemu nguni banter kaya ngono kuwi kowe ora duwe bekti karo wong wedok. Lah apa? Pangapunten. Wong wedok kuwi nuwun pangapunten. Sing iso ndadekke nyawa mutuh, sing iso ndadekke raga mutuh kuwi sing ngukir wong wedok, Sing meteng wong wedok, sing gembel wong wedok. Metenge wong wedok lek ra dipriksa ning bidan karo wong lanang, ra ditukane vitamin wong lanang, ra ditukane susu dienggo kesehatane wong lanang, anake lahir stunting gizi buruk bosok kowe. Ya ora? Apa-apa wong lanang to iki. Lah ya kita kok pegel. Wong wedok paling meteng mek lemah kene tok. Lho ning wong wedok ki toh nyawa toh pati, Mas. Sapa sing ngomong? Kowe ora ngerti rekasane wong meteng suwene 9 tahun 10 bulan. Kuwi nek sangang sasi 10 dina. Sang tahun 10 lagi wong meteng po tumor. nggih to, Mas. Sangang sasi 10 dina. Sangang sasi. Ketok ganteng ya pekok kowe. Sangang sasi 10 wulan. Sinten 10 ingkang dina. 10 dina. Sapa sing gowo ki, Mas? Sang sasi 10 bulan.
Sing ngrasake sinten? Wong wedok-wedok. Mula wong wedok-wedok rekoso. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ayo bosok ra kowe. Lumah samu. Kene sik toani nyawa Mas. Diriwangi perang cakil paribasan kowe ora ngerti. Dasmu perang sabil. Lah iya. Pas delok wayang ngono metune cakil kuwi. Kowe ora ngrasake. Wong wedok subuh pun tangi, gitu Mas. Isik olah-olah. Sik bablas isah-isah. Sik nyepake klambine anake sekolah. Sik ditinggal kerja ning sawah. Ya. Kondur awake sayah. Lagek lemah-lemah. Lho wong lanang kok ya wis gelem grayah-grayah. Wong wedok ki ya lara. Wong lanang mblonjo wong wedok kuwi karepe ya kudu melayani jasmani dan rohani. Lah terus? Lah lek wong wedok ra gelem greh-greh, wong lanang tuku apa piye? Iki Tuku apa piye? Hah? Kok iso Tak tekan tuku apa piye? 150.000 wis jos. cangkeme iki lho. Kok iso arepe tuku barang? Kowe berarti yen tuku kowe menghina seorang perempuan. Ya, lho, tuku ning kono. Aku kan ora tuku kene. Tukune ning kono. Lah rumangsamu apa wong wedok ki ora duwe harga diri, ora duwe harkat martabat. Kaum wanita sudah diangkat dan diakui oleh negara Indonesia bahwa wanita itu adalah tiang negara. Wong lanang ki yo tiyang jalur. Arep sak jaler-jaler kowe nek muni hidup wong lanang, kowe salah lho. Nyapa? Pangapunten Mas Gurit. Heeh. Kok lambene Mas kula kluthuk muni hidup wong lanang. Kuwi kudune kualik. Kok iso? Lah kowe tanpa enek wong wedok sing menghidupkan tekmu sapa kowe? Ya ra Mas. Kok iso lambene? Jangan salah. Nyapa? Tanpa ada seorang wanita non sewu, teko bapak-bapak dulu. Jam 5 esuk wis hidup dhewe. Cocok lelekan kowe. Aku mending ngono Pak Dik. Piye? Nggonku wis ora nduk. Wah, sembrono. Apapun bentuknya kita harus harmonis. Iya. Ngono emansipasi. Betul. Wanita itu sama kedudukannya. Saling menghargai. Dadi engkelan-engkelan iki yen golek bener ora bakal temu Pak. Iya. Dadi wong wedok karo wong lanang niku pun padha wae. Kudu seiring sejalan Mas ya. Sejalan betul. Mas Seiring Gurit. sejalan. Dados sinun sewu. Dadi kaya temanten kekarune sing disyukuri ing dalu menika, Mbak muga-muga Evi. Mbak Evi karo Mas Nasmai. nggih menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aja rebut bener ning rebut salah. Ojo dadi geni ning dadi banyu. Mm-mm. Ngono lho. Orang itu lebih baik minta maaf daripada memaafkan. Ya. Karena dua sejoli ini menjadi rumah tangga yang hebat ini tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Dan Ya, harus ya, yakin manusia punya kendala, Allah punya kendali, manusia punya masalah, Gusti Allah punya solusi. wajibnya manusia mengangkat tangan. Ben Gusti Allah sing turun tangan. Nah, diserahkan kepada Allah. Tembunge ana hadis fafiru ilallah. Dikembalikan kepada Allah. Ngono lho Mas kuwi ngene iki iso seiya sekata seimbang, ngono lho. Hidup lanang matamu kuwi. Kene iki ngomongi tenanan nih kok iso mangsane. Mula kersanipun gayeng Mas Gurit. Oke. Ponorogo itu nun pangapunten. Ya. Piyayinya sudah mengenal budaya sejak rumiyin nalika pakeliranipun Mbah D, almarhum Mbah D Mantep Sudarsono. Leres. Nggih. Lajeng Pak Haji Anom Suroto, lajeng Mas Sleng Warsino, Mas Purbo Asmoro, lajeng sak menika generasi-generasi milenial. Nggih. Mula ini yang dinamakan pagelaran 3L, ngoten. Pagelaran 3L. 3L. Ya, L yang pertama itu adalah lakon. Lakon. Lakon yang selalu dimatke kalih piyayi-piyayi wonten Madiun khusus Bonsari Tambak Mas. Ya. Lajeng yang kedua menika lagon. Lagon. Lagon mesti kepipun pakeliran wonten Limbukan. Yang ketiga itu lucon. Lah genepipun lucon kula kalian Mas kula. Alhamdulillah. Ya. Mboten sinergitas di antara kula lan panjenengan Mas. Iki, Pak. Ya oke. Kula kersanipun gayeng saya gayeng Mas. Ya. Niki lak mboten kula kemawon. Kula ing dalu menika nyambut damel sesarengan nggih menika bonsai mawar menika Iso bonsai mawar. balusi menika. Kowe ra sembrono iki piye kepiye iki ayo iki sing wis diarani sinden hoyot iki ya iki. Iya. Dadi arep mbok dongkel lho ya wis ngono kuwi bentuke. Ngono kok iso. Ayo jajal sampean karo Mbak Lucy kono. Heeh. Kono lho
Kowe krono, aja nganti kalah. Harkat martabat wong wedok kok iso. Rodok. Seperti? Tok, sik. Napa, Aja tok. napa? Kok rodok piye? Apa? Kowe kono. Jengkaripun temanten kekalih. Oh alah, ya. Kapapak ungelipun kodhok Bangka. Kodhok ngorek. Sing wedok urip bangka. Oh alah. Rabi tuwek. Perawan kasep. Lanange kasep, Nun wedoke kasep. dumateng para sayaning tamu undangan kakung miwah putri ingkang dadi kinurmatan. Apa iki? Temu manten. Ing samangke panggihipun pinanganten kekalih, Golekno sing nom lho. iki Kok tu tak bacok. dinikmati lho. Ora gelem karo aku. Nomo nek ra enak iki tuweke kotot mangsamu. Tuwek ora mbok lek menyapa. Ing samangke pinanganten kakung dipun panggihaken pinanganten putri. Laku napa mboten iki? Kadhereaken manggala Domas Hangasta apa kayak kembar mayang panggihipun pinanganten Hanggegem Gantalan ing samangke tindak sak pecak jumangkaing suku Nut Kedheping Nitra temanten kakung miwah putri simpangan dereng kawistara anggenipun panggihipun pinanganten kekalih sineksenan para tamu ingkang sampun kasebat setunggal mbokok setunggal. Ing samangke temanten putri ugi temanten kakung dipun panggihaken wonten pawian agung. Ing samangke nyuwun dipangestu dumateng pendherek agung saking Bonsari Madiun. Cinatet wonten ing warga agung Bonsari nggih temanten kekalih simpangan malih. Iki terus temune manten kapan? Kok mau simpangan tok iki ora? Sing anu, sing jajah. Ora jajal ya temu manten nggo gantalan. Yo, sing gedhi. Gantalan yo sing apik lah kuwi bosok kabeh nek kuwi kok iso. Gantalan sing apik, ayo gantalan. Ngono, nah kuwi diken. Ing samangke pinanganten kekalih Hanggegem Gantalan suruh menapa to werdinipun suruh kesusuan selak anggenipun pengin weruh keluarga agung pinanganten kakung weruh keluarga agung pinanganten putri kowe nyapa to ngalih iki lho Balang gedang lara. dibalang mangapa kok lak pas ngono Nah to wong Ya lek pasang. sing ikhlas ngono manten anyar iki kudu ikhlas ngono. ing samangke sampun titiwanci adicara balangan suruh yo aduh matane iki lho kok iso pranata cara mbok balang kok iso sampun kapiyarsa anggenipun panggih pinanganten gantalan suruh ingkang sampun dipun sawataken ing samangke nyuwun idi pangestu matane Walik. sing nyembah sing wedok iki lho Kesuwen kok. temanten putri wonten saandhapipun temanten kakung ing samangke nyuwun idi pangestu dumateng temanten kakung mugi iki contok iki iso kok iso mbok lung-lungne ngerti nek sinyale apik iki ngerti temanten putri Si, kiri lah, gitu ya. Awak dudul ngene urip skring. temanten putri angge nyuwun idi pangestu dumateng temanten kakung Si. Keri lah. temanten putri kadya-kadya pikantuk dolanan Latu. ingkang sampun dipun liling kadya-kadya Scooby-Doo ayo dipun angkat astanipun temanten putri lajeng dipun boyong wonten ing damparing keprabon ing samangke dumateng Kanjeng Ibu Sarimbit Kanjeng Rama Anjing. Kancing ngono kancing. temanten putri kaboyong kalarapaken wonten ing damparing keprabon nggih punika nyuwun donga pangestu dumateng Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu Duk nih sitok lho kowe aja guyu padha ditanggape guyung kene lho karo aku kene kok iso amit nggih Mas amit kene nah ono kene lenggah kene ing samangke temanten putri
Hanggandeng temanten kakus tumuju wonten ing kakung. Teman jumbleng. Temanten putri yang gandeng temanten kakung tumuju wonten ing sangandhapipun Kanjeng Rama. Ing samangke tindakipun temanten kekalih kadherekaken ngungelipun kodhok murek. Kowe jane manten apa gento? Manten mlaku sing apik ngono wis. Mbok akal ngene sih. Sampun kawis turu. Temanten lenggah wonten saandhapipun Kanjeng Rama. Kawiwitan temanten putri nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Aduh. Kakean Kanjeng. Rama, kula nyuwun tambahi pangestu Rama. Nek njaluk ndangak aja ngene. Ketok kan roe. Ya iki sing diarani kentang iki ya iki. Nyuwun tambahi inti pangestu panjenengan Rama. Ya ndak pangestoni ya nduk anakku bocah ayu bocah wadon sing ndak kudang ndak domo. Muga-muga anggonmu bebrayan ora ana beda sawiji apa wae. Bisa atut runtut renuntunan anggennya andum katresnan marang garwamu ya nduk. Nggih dawuh pangestunipun. Ing samangke sampun paripurna anggenipun nuwun dipangestu temanten putri dumateng Kanjeng Rama. Dumawah Kanjeng Ibu paring wedar sabda temanten kakung. Ngopo kok tak tuwunya nang kok iso nyapa karepe nyiyup ibuke lho. Karo mboke dhewe nyapa. Kok karo mboke dhewe. Kowe iki kabeh kok iso kene lho kok iso ngono. Gue Goldi ya sepung. Goldi ya sepung Bob. Bu. Nyun donga pangestu muga-muga anggonku bebrayan karo Diajeng Lucy. Muga-muga ndang pegatan ya, Bu. Kok pegatan? Muga awet ya, Bu. Iya le. Tak pangestoni. Muga-muga padang dalanmu jembar. Nggih. Hidungane wong mati, Mbok. Kanjeng. Padang rezekine ya Nggih, le. Mbok. Jembar dalane. Amin, Mbok. Ing samangke sampun paripurna kekalihipun temanten lukar panggenan ingkang putri kawiwitan nyuwun donga pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ya, Kanjeng. Kuwi tak iki. kita MC kok iso. Ora kesetrum. Tambah iki pangestu Kanjeng. Ibu. Tak pangestoni, Nduk. Ing samangke temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Ora perlu dadak nangis. Iki ana pasewakan agung anggonmu andum katresnan. Bapak, aduh. Ya, iki pas ngene kok iso. Ya nek pas noleh ora apa-apa. Mangsamu pas delok kok iso. Kok mbok tubruk mangsamu. Daduk kan. Kene. Ing samangke temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Ya. Le. Nang dalu donga. Donga pangestu ya Pak, muga-muga awet ya Pak. Anakku jok kluthuk. Sabar lan kuatno atimu ngemong bojomu senajan to ana ombak sing gedhe aja mbok adepi kanthi gedhe yo Le. Bapak tresno Le. Tresnaku sundul langit mula kowe tak puja tak puji tak mulyake cilik tak gedheke gedhe tambah tak pinterke tak unggahke ana ing dapan kepraban. Nggih Pak. Aja nganti gawe glondong bojomu ya Le. Ayo mbok tresnani kowe. Dirat windo pisan. Aja nganti kowe sia-sia ya Le. Bapak ora gedhi ya Le. Gedhiku mung karo sapa wae. Wis kuwi tak pupus. Bengi iki kowe kudu sabar.
Aja nganti kowe nesu. Piye-piye kuwi bojomu, aja mbok gawe lara, aja mbok gawe gelo, tresnanono. Mergo mbiyen mbok tembung kene wong tuwa, kuwi sing diarani garwa, sing Pak biadab. Ngapa lho kowe iso? Lho kok elek mbok komplaki. Oh, bapak biadab ya. Lah kowe yo kan mau ngelek-ngelek aku terus kok. Sayang. Apa enek wong apa enek calon maratuwa kok di paneni ora oleh. Ing samangke sampun paripurna Kanjeng. Ayo. Se. Ya. Gema Mustika musiknya. Aku lagi gandrung kok iso. Wong ayu ki nadane apa ya? Lah yo kene nu. Tali asmara Mas, tali asmara Mas. Lintang asmara. Lintang asmara. Kok iso tali asmara? Gawe gamelan. Belok. Ing samangke pinanganten kekalih ngasta penir. Niku wonten asbak ingkang wujud ndas. Kaya souvenir ngono ae ya. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susadro ning patenku. Wong bagus antap rasa atimu tresnaku tulus nan Cikar. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sena senadyan nyawa oncak sanga raka wis tresna ra bisa Ya rada romantis to, Pak. Rada romantis. Mbak Lucy barat sampean masih gadis. Misra. Sayang, Iya cinta. tidak ada wanita lain yang aku cintai kecuali kamu sayang. Yang bener. Malah gila nih ya. Itu sing mantan anyar kan iki? Ya. Sayang, seandainya nanti kita sudah berumah tangga. Jak ngomong terus to, entar terus ngomong. Aku lek manten anyar jenengan pundhutke apa? Kowe apa dhisik yubu ini? Nah, klebutmu ndi, Pak? Betul apa nek. Yang ini lho ben rada romantis kok iso. Nah. Klebut. Allahu Akbar. Ya apa kok iso? Oke ya. Kaya Ambrosi. Guatal iki lho kabeh. Kene ndak ngono dah, ngono. Ayo coba. Anu, guatal mlebu ning kira ngulune. Gak apa-apa, menikmati peran tuh harus. Kene klebut ya, Dik. Wah. Ayo, Lucy. Sayang. Ora ono. Aku sayang kamu. Aku sayang kamu macam Dek Lucy karo Bahrun. Siang pan turun ratri mong eling manis hati setiaku bisa menduweni marang sang Tiasu Laksmi. Yo. rasa kangen angin putih. Oh wayan datang balen Ah, wong loro padha
bedane. Ya Tak cekel lampung aku ya. Ulo-ulo. Ulo-ulo lagunan. Wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batenku. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna. Rapi sadi pisana. Mas Kuku, Mas Kuku. Lucy Brahman Ponorogo. Siapa? Tolong. Ratri mon eling manis ati senjaku bisa anduweni marang sang Yesus Gemah musik Indonesia Sakjose Wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batenku. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna. Yen tresna ora bisa dipisahna, yen wis tresna ora bisa dipisahna. Mbak Lucy kok kene, Mbak Lucy kene, kluthuk kok kono. Nah, Ayo coba terakhir kotmu keyboard to. Iya. Yen wis Suarane gedhe ki to. Kene nek wira swara handal kabeh kok. Yen wis. Ayo. yen wis tresna. Iki tangane ning kene, iki ning kiwa tangane. Nah. Bisa. Ducane tuh, ducane. Ducane. Lho. Ducane kok iso. Iki jan iki. Goblok ya ra iso. Ngene lho. Ngene lho. Yen wis tresna. Ora bisa dipisah.
Koplek. Pok. Ya aja wis. Oh dia. Ojo ngono, disio-sio. Ayo jajal. Ngono kok kene. Tak lusi ya. Yes. Kok tak tonyoni tenan lho. Toyo diasung sing tak toyo kudune kowe. Rambutku kowe duduk tape. Dimake. Aku kecut-kecut to. Tapene ku tak kene dasmu lho. Ayo, sorry bos, ayo. Iya no wis. Sik. Wis ngene, aku rasa. Wis kowe karek anu. Aku tak backing vokal yo. Iya no wis terus no ora bisa dipisah no. Nah ngono lagi romantis ngono lho. Rasa ya Mas Ludung iki. Rasa piye ini? Rasa wong kene tak kek kok, Bos. Mangsane. Ngono lho dadi menjiwai ora vokal ning karakter gerak tubuh ya. Aku kecut. Ngangkat Brahman kok kuat lho. No. Ayo ngambil satu. Belok, Pak. Cobi, Pak. Ngambil beloknya, Pak. Mas Lidik. Ya, kene. Mas Lidik, Mas Ludung. Siap. Nggih, niki wonten dawuh. Cek. Ada dawuh saking panitia. Siap. Nggih, niki ora komplit yen ora Pak Juri dan Pak Kepala Desa Jatuh tindak ning tindak. panggung nggih. Siap. Mbak pilih wonten renan penggalih Nggih. Pak Juri Budiana atau Pak Juri dengan Mbah Lurah. Nggih, Kasuwun atau- Cikar saking Sasono Palenggan. Leres. Atau Ah, Pak Juli betul. kali Pak Kapolsek, monggo. Lho, Ya. Mbah ngopo toh? Mbah Lurah. Mbah Lurah Oh, Mbah sama Lurah. Pak Juri. Nggih. Ngono biar enak. Nggih. Leh, momentumnya biar terdokumentasi. Betul. Monggo. Nggih. Ya, serpeke tangan Mas. Monggo Pak Juri. Tuan rumah. Julianto. Nggih, Mbah Pak Lurah Juri. dipun dampingi Kalih Mbah Lurah, Mbah Lurah tambak Mas. nggih. Nggih, Mbah Lurah tambak Mas. Kali ngulon. Monggo Pak Juri. Ah. Tuh, kayak ini kan Bu. Ya, masih persiapan. Monggo Pak Juri. Monggo Bapak. Saribet Ibu. Nggih, Pak Juri dan Kaderakan Budiana. Mbah Lurah monggo. Nggih. Loh, sopo kae? Monggo Bapak. Mbah Lurah, monggo Mbah Lurah. Mbah Lurah tambak Mas. Sugeng rawuh Mbah Lurah. Gus, kendalu. Alhamdulillah. Atur nuwun. Nah, Nun sewu Pak Juli. Pak Juli. Nggih. Anu mikir kita nun sewu. Lurah. Ibu. heeh. Kowe kok sok repot bianget to kowe iki. Monggo Ibu. Ganti ya, yang ini ki ganti. Terus nek wis mbok onehi mic terus arep mbok kon ngopo ngono lho. Matur suwun nggih, matur suwun. Lho, urung dingge ngendikan kok iso. Ayo teko ya. Monggo Mbah. Monggo, Mbah Lurah. Monggo Pak Juri, Pak Juri rumiyin. Nggih. Mbah Lurah ingkang mangke nutup. Monggo. Ngoten nggih. Nggih. Kira pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur pangandikan saking Mbah Juri Nggih. nggih. Sepindah matur suwun sanget atas rawuhipun sedaya kemawon ingkang hadir wonten kaludhangan dalu menika. Kaping kalihipun ngaturaken gunging pangapunten lan gunging nggih matur suwun sanget atas pambiyantu sedaya keluarga, masyarakat lingkungan ugi sinoman ingkang nglancaraken acara wonten ing Amin, dalu amin, menika. Nggih, mugi-mugi kunjuk kagem Pak Juri sak keluarga tansah dipun paringi kawilujengan. Amin. Amin. Sehat, rezeki Amin. ingkang kathah ingkang Amin. barokah. Amin ya rabbal alamin. Derek tanglet Mbah Lurah. Mbah Lurah ndek tanglet. Disampun ruwatan.
Dereng, Mbah. Sampun kol kepungkur riyin. Tahun ngajeng. Apa tahun wingi? Oh, Tahun wingi. kepungkur. Alhamdulillah mugi-mugi tahun Nggih. ngajeng saged kasembatan nggih, Mbah. Insyaallah Amin. panjenengane. Amin. Mboten sah angel-angel pun dicontoni Pak Juri. Heeh. Payangane nggih ngeten iki. Nggih. Dalange Mas Gurit, Nggih. Litik Kluthuk Mbak Lucy. Mungkin nek mboten percaya anggarane tanglet langsung. Nek tahun ngarep wis munggah. Ndang di DP saiki. Pak Juri, pangapunten guyon Mbak Lurah. Nggih. Monggo Pak Juri. Sampun. Loh, Oh, alah. Ngoten kok nggawa mic. Mic diwakili kok ya mike ditampani. Mbok menawa nyanyi lho. Setunggal pangandikan mbok pilih nelaken nggih. Atur suwun dumateng sedaya warga masyarakat. Matur suwun dumateng sedaya masyarakat Nggih. ingkang sampun bantu acara kula sak keluarga. Kula namung ngucapaken matur suwun sak ageng-agengipun. Alhamdulillah. amin. Mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan Ngaten. ngentekke ragat golek nikmat mugi-mugi dipun tebiaken saking laknat. Insyaallah pinanggih slamet donya akhirat. Amin Allahumma amin. Budiana. Mboten. Idem mawon. Budiana iki ya mek meneng wae. Engko ya mek nyekelmi terus Diana kekasihku. Pak Juri ngono engko sesuk putune metu neh. Monggo. Matur nuwun Budiana. Nggih. Pak Juri makasih. Pak Juri, Mbak Lurah, Lurah. sehat selalu. Sehat selalu, Pak Tetap Juri. terarah dan amanah. Amin. Nggih. Niki Mbak badhe Lurah. nyanyi. Nyanyi, Mbak Lurah Mbak badhe Lurah, nyanyi. nyanyi. Retno. Mbak Lurah, Nggih. nyanyi no Monggo. Mbak Lurah. Monggo nyanyi riyen Mbak Lurah. Nyanyi Mbak Lurah. Monggo. Nggih. Mbak Lurah nyanyi. Oke, niki bebas, Mbak. Dados Mas Gurit nika majemuk. Jadi beberapa lapisan bebas. Genrenya apa aja los. Nggih. Panjenengan ngagem songkok, religi, qasidah oke. Panyuwunipun Sohibul Bait Nggih. nggih. Tembang kangen. Oh, tembang kangen. Cocok. Nggih. Tembang kangen nggih. Pak Lurah nyuwun sewu dipun rencangi sinden-sinden apa Nggih, monggo. Mboten sapa. Nggih. Niku biasane nek tawa ki mesti enten bandrole. Lah anu niku mboten niki dereng. Ya sama-sama ngaten Mbak Lurah. Monggo ndok Puri Mbak Sinten? Dok Puri, Dok Ana. Mana-mana. Dok Puri, Dok Ana, ayo. Ya. Baik. Dampingi Mbak Lurah. Mbah Lurah ngene iki tenan. Sapa? Iki cilik-cilik iki. Nggih. Payoh, lha iki senengane carik kami tuwa lho iki. Ngoten. Cobi Mbak Lurah. Mbak Lucy ngriki. Nggih. Nah, kersanipun pas iki eh. lurah, lah niki kentongan bali desa. Lah niki. Lah iki ya ditata. Heeh. Sampeyan kene pas ya posisimu pas. Siap. Budiana sini. Budiana, nggih. Pak Juri sini Mbak Lurah lagi Mbak Lucy anu jero omah. Mbak kuwi aja sia-sia ngawur ae. Oh, iso jero. Monggo siap tembangan nggih, Pak. Oke. Mbak Lurah siap Ya. nggih. Ya, monggo Mas. Ada Mbak Lurah tambah Mas. Pak Juri spesial dengan garwane Budiana. Ya. Wayah wengi udan grimis rawe suwe banyu kantu metes dadi sesukon pun nangis wong sing tak tresnani ego ninggalake aku wong uripku yen ora ono sliramu. Thank you.
Diana. Iya. Sampun Bu Diana nika ketawisipun kok remenanipun lagu luar negeri, Bu. Inggih. Lho ibu ki piye lemah lembut kok Nggih, ya. kula nuwun. Mirsani bapak. Bu, Diana saking Sulawesi. Pancen iki saking luar Jawa Mas Baik Didik. nggih, kula menika. Oh tidak paham bahasa Jawa ya ibu? Loh, piye to? Tidak bisa le. Ibu paham, tapi sedikit-sedikit. Oh sedikit-sedikit. Ah. Biasanya ibu nyanyi apa? Poco-poco. Sampai ki yo ngono, Bu. Saya terima kasih nggih. Sampun Terima kasih. aja kita. Terima kasih Bu Diana. Barokah. Mas Durito, matur Mbak Lurah, nggih, matur suwun, Mbak Lurah. mawon, nggih. Sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Lurah suaranya bagus, Mas. Nggih. Mbah Lurah bagus suaranya. Mbah Lurah. Nah, Lurah ki ngelu ning sirah ngene iki opo becekan akeh yo mumet lah. Mangsane. Mbah Lurah tambah Mas luar biasa. Nggih, leres. Dan Yayin Widoyo suaranya bagus. Alhamdulillah. Ngeten iki lho, Mas. Heeh. Pejabat niku sok kala yen mboten pirsa napa ingkang dipun raosaken warganipun, sok kala nggih bingungke. Heeh. Ning alhamdulillah Tambak Mas dengan dipimpin beliau Mbah Lurah insyaallah Tambak Mas pinanggih gemah ripah roh jinawi. Amin, Allahumma kabagyan amin. katentreman kamulyan saged mayungi sedaya wargaku masyarakat Tambak Mas. Amin. Bonsari Madiun. Oke. Nggih, tak wacane namala dhisik Mas ya. Ampun Nggih. kersanipun dipun bantu Mas Luduk. Heeh. Mung siji. nggih kula wangi pundi. Mangke Kula waose Mas, Mas. Hah? Kula waose. Nggih. dalang kok enek surat siji kok mu siji kok. Nyuwun pinten kok iso. Nggih saking Bapak Saimin. Heeh. RT 12 Ngadiloyo. Ini cedak-cedak Oh, ini. Grogol nggih. Salam taklim kagem Bapak Dalang. Mm-mm. Mugi lan sedaya para rombongan mugi tansah rahayu wilujeng sukses sedayanipun. Amin. Amin Allahumma amin. Mugi saged kepanggih malih ing wekdal ngajeng sembah nuwun. Amin. Nyun gending kutut manggung. Oh, nyun cengkok Bu Rusyati. Heeh. Ingkang nyekar Ibu Utari Ningsih. Oke, mangke Bu Utari, Bu Utari. Enek to Ibu Utari. Utari Niki Bu Ningsih. Utari niki. Niki Bu Utari garwane Pak Udowo. Nggih, mangke diaturke wanci goro-goro. Oke. Oke. Tapi pun ngen pakemipun kutut manggung ngesipun wonten goro-goro. Mas. Betul Mas Lidik, betul. Ngeten, ngeten. Ya. Limbukan itu nun sewu. Ibarat ngen awake dhewe niku bocah Intermezzo, nom-noman intermezzo. intermezzo. Ya, oke. Heeh. Ini saking tuan rumah Mas Lidik Mas Luduk. Cek. Nyuwun 1 jalak putih, 2 gladik glinding, tambah saking Karang Taruna Tritunggal nyuwun lagu ayang-ayang. Boleh. Ya, kene. Tetep dilayani Mas. Oke. Ya. Pokoknya Mas Gurit ki anu kok ngepenake piyayine. Sing nom-noman ya dipinangkani, sing sepuh ya tetep diladeni Ya. lho, ngono. Tapi ingkang dipun daulat sinten? Ayang-ayang. Niki. Heeh. Oh niki. Nek duwi ya, duwi lestari. Kene pelokmu Mas, Ya, pelok ya, Mas, ya. cobi kula tak nyun pelok. Ya duwi. Mentok tak kandhani mung mlakumu angisin-ngisin mbok yo aja ngetok ana kandhang wae enak-enak ora nyambut gawe mentok mung mlakumu mega gawe kuyu one. Jan, kowe iki yo ngono kuwi. Kudune nek sepote mentok iki awakmu pas neno terus langsung wek. Akae Mas ngono to? Nggih, Iya, no. awakmu. Mas Nutuk mentok lanang. Mentok kamu. Mentok tak kandang. Sik rapen. Nah, kumu angisin-ngisin mbok yo aja ngetok ana kandang wae enak-enak ora nyambut gawe mentok mong lakumu meka gawe kuyu langsung wek madhep rene ti ngadene wek kluthuk mentok lanang ndang agresif wek mas nah ngono nek wis mentok wedong ngono kuwi langsung mencolot Cep. wek Wek. Terus mudun terus kewer.
Ki apa ngono kok ya? Tresnane iki lho kewel. Ngono. Nggih, sing dalu Mas Dik Mas Duduk. Oke. Kau napa mundutan iki mau sing diaturke benjipun Bapak Gurit. Ayang. Oke, siap. Nggih. Karang Taruna Tritunggal. Saestu. Ya. Ya. Cobi maskote sak pinten? Kanca-kanca Gema Musika. Cobi. Ya. Duh. Duh, dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula lapet tresna datang kendhat saking jebon Tampilani Tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan kandangku sliramu isih nyawiji. Oke. Siap. Musika. Gema Musika Indonesia. Wih, Dalam Mas. ayang-ayang ya. Nggih Mas. Kula kentutke dumateng Bapak Babinsa Kanthi Mas. Oke. Siap. Sehat selalu. Ya. Bapak saya ini. Tetap salam presisi pokoknya. Peteng rasane ati kananda sengiting liyan hanyawan aku kowe labung tresnan kang mas wong bagus tak jalu ojo seleka tresnan panjere tresno kuwi dewa coba Gema Mustika. Indonesia. arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra iso nampa bakal kajogo yen turun kapisan ring kanggo so yang mas kowe sing tak sayang kalilo aku kehilangan kang mas mustika Gema Musika Indonesia. Mas Nidik, Mas Gunduk, Mas Sakjose. Gunduk. Sakjose lagi. Ayo nih. Ayo Dik. Mas kowe sing Asik.
Terima kasih Audio Indonesia. Sanjose. Mustika Indonesia. Terus ndut wi. Dadi tradisi nggih tetep diikuti, iya. modern kula tetep derek. Dasare minangkani dawuh saking kadang-kadang Karang Taruna Tritunggal. Nggih mugi-mugi saged dados jaminipun saya. Niki. Nduk Kan Utari. bahwa atributipun lak tradisi, Mas. Mula jangan sampai kita terkikis dengan tradisionalnya. Betul. Ya. Ya, Utari. Siap. Utari. Mbak Utari, mau enggak Mbak? Gemamus lagi. Gemamus lagi ya. Nggih, Mbak Utari. Gemamus Mustika. Bu Farida. Bu Farida yang selalu nyimak. Thank you. Kudune awakmu nyanyi tempe kene tipis-tipis ngono. Ya ngono tempe godhong kae lak enak to, Nduk. Un. Ditimbal Mas Gurit. Yen iso aja sampe ngujiwani ya, Dek ya. Ya. Wis lah nuwun. Lega lega. Mas apa niki? Durung rek ya apa sih kok. Ya tak kira ya wis. Nggih, wonten dawuh. Ya, Bang. Duwi ngadeg terus lenggah terus jumenenge sampean. Kaya ora ono bedane. Masuk ora nek bedane lengan. Tak sampeyan kan lengane padha gudi gedhi ya. Lho ya. Diopeni Pak Juri kok Oh, alah sing makmur ki ya ngene iki. Modele request-e Pak Juri. Pancen matur nggene Mas Gurit, iki request-e golek sinden sing bentuke kaya kombi. Ya. Iya Mas sing gede-gede. Ini cocoknya karo kahanan. Weh, tenan ngomong. Ya. Ayo, Nduk. Lek menika mboten kombi, menika kombo. Nyanyi, Nduk. Iya. Nyanyi, Nduk. Napa Pak Gurit ingkang dipun dawuhi? Ya sing lagu viral-viral. Siap wis kono. Apa? Wis kono. Iya, Gus. Ulah. Apa kuwi nggih? Kusuma Wardani. Ya kuwi. Nggih. Kusuma Wijaya kok Kusuma Wardani. Kusuma Wijaya, Mas. Dalange beda Kusuma Wardani. Sing bener kuwi Kidung Manggala. Ngendine kuwi? Akeh. Ya, kagem Bapak Suwandi sak kanca yang dari Kauman, Semoroto dan juga Mbah No sing sanga Blonggong. Pak, kalih
Dulur-dulur kula sesepuh-sesepuh wonten Kelingan, Mas. Heeh, lah iya. Niki wonten Kelingan. Pak Narko, toko Mas Leo nggih rawuh. Heeh, alhamdulillah. Pak Trimo Pratama, Mm. Pak Santo. Heeh, dulur-dulur sing mirsani lewat kanal YouTube. Jos, Mm. YouTube malam hari ini yang nonton luar biasa. Ya. Hampir tembus 1.500 Ah. nonton. Akeh ya Mas. Akeh. Bu Farida juga nyimak yang di Dubai sana. Dubai, Pak. Ah. Masya Allah, Dubai luar negeri loh. Ah. Wah, Mas Klutuk, angsal salam saking Arab Saudi. Sembah nuwun. Alhamdulillah. Loh, ora iso. Alhamdulillah Pak. Wong rencanane awakmu ki dikon ngibur unta ning kono kok iso. Gibur apa? Unta. Unta nglairne kendagel. Edo. Ya. Wong ana Mas Gurit. Ya. Limbuk sange. Matur Mas Gurit. Napa, Mas? Limbuk sange kan bedol. Lah Ini nyapa? apa? Wis diganti enek limbuk sange. Loh, endi, Mas? Iki lho wong loro iki. Ngawur kuwi anake sing kagungan rumah kok. Karena gundulmu anakmu. Dilipet. Yo, Ya. kaca-kaca. Ya, Kusuma jaya-jaya dining lo. Ah. Ana utawi Belek genduke Ponorogo. Belek gendukan. Ger. Ya. Yuk. Utari. Gema Mustika.
Utari, matur suwun kembali ke tempat. Ya, Ana sama Puri tampil ke depan. Gema Mustika, ya. Ya, sepatu Mas. Ya, Dok Ana, Dok Puri. Ya, tampil kedua. Jan, tenan. Spotmu kaya anu, Dok. Pripun? Kaya metune presenter kuis. Nah, siapa ini, siapa dia? Ya. Nggih, Gema Mustika. Oke. Lagunya apa? Monggo. Ya. Lagunya apa? Setengah caca ya. Oke, koleksi mawon nggih. Koleksi dari Gema Mustika. Cinta Merah Jambu. Iya, iya. Ya, madok Mas Luluk. Mantuk. Mantuk. Lerane cinta merah jambu lerane jambu bol ya apa. Jambu kluthuk, Mas. Nah, jambu kudu cocok dia. Mas jok lirik, Mas jok kluthuk. Derek Dalem, goyang monggo. Oke. Hmm. Aku ora iso ubah nemen-nemen. Lah pripun? Isin anakku ning kene lho. Generasi penerus niki. Aku tahu kok turu ning omah karo mboke yo ngono. Pripun? Ayah kok enggak joget. Eh. Aku tadi ning turun iki ya kon joget karo kuwi, konoan kuwi. Bahaya, Mas. Anake kluthuk iki. Adik di sini, di tengah di sini. Anakku cilik tak jak tirakat. Anake kluthuk iki gedhe mergo angger tanggapan panganane wong tanggapan iki dadi iso gedhe kaya ngene iki. Turan-turan niku. Iya. Ojo to, Mas. Sini sayang. Ya, adik sing tengah mriki sing goyang. Nggih. Jan iki generasi Ngene iki penerus. aja mbok jak munggah ngene iki rombah lurah kudu tumbal lurah nyangoni calon. Mboten napa-napa rezeki. Joget, Monggo ya. ingkang badhe paring berkah. Rumangsamu anakku mbok anggap kotak amal nopo. 2000 mboten napa-napa bagi separuh, Mas. Ben sakmene diwarai budaya. Nggih. Gedhe sok. Ya. Latihan Gedhe sok. kendel, adik. Joget, Nggih. Ya, ya. Ayo sih. Joget ya, joget ya. Namanya siapa tadi? Yang ini namanya siapa? Dea. Yang ini namanya siapa? Orang kerupuk. Ayo joget. Ayo joget. Yoi. Ha. Tangannya ikut tante. Asik. Yoi. Ya, ya.
Rinduku hanya kamu, rindu hangat kuku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cintaku hanya kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat kuku. Terima kasih. Adik Pinter. Nduk, Siapa ini? Nih, sini dulu. Adik di paringi sangu iki Pak dibuka, Dalang. dibawa pulang kok nggone Mas Gure. Cocok. Ini, sini dulu, sini. Paringi sangu Pak Dalang. Ini Terima kasih. dibagi berdua loh ya. Dibagi berdua loh ya. Dalang iki leh dermawan ngono kuwi. Terima Ojo. kasih. Matur suwun. Ojo lain nanti jaluk bapak ya. Bilang apa? Bilang apa? Ayo, bilang Terima apa? kasih. Ama jawab. Dan wis wis. Ya udah, do omong. Wes. Saiki modele kluthuk ngeten niku, Mas. Ngono ya? Nggih, nek tanggapan anake jak munggah karepe yo nggih golek tambahan rakitan sithik-sithik. Mas. Bisane. Heeh, yen kondur anu pamit riyen kali. Siap. Pak Juri. Ingkang baku dalu menika mboten kok seneng-seneng mboten. Heeh. Nanging ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, Pak Jurianto lan Bu Diana anggenipun mujudaken syukur insyaallah ngamal jariyahipun dipun ridhoi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang baku beliaunya Pak Juri berbagi kebahagiaan mboten kok golek-golek, bersedekah nggih mboten dadak ngenteni. Ning niki ingkang saged dipun wastani wong sugih ya ora malih, wong penak ya ora ndangak. Nggih. Insyaallah Pak Juri sak keluarga dipun caketaken kesehatan jasmani rohanipun, dipun panggihaken kabarokahan ingkang saageng-agengipun. Insyaallah sedaya pikantuk kabagian kamulyan saha katentreman. Amin. Mas Lutuk, Mas Allahumma Lutuk. amin. Siap, kula namung ndedonga mugi-mugi sing nanggap selamat, sing ditangkap selamat, Amin. sing delok selamat, Amin. sing dodol selamat, Kabeh selamat. tukang son selamat, tukang syuting selamat, tonggo teparo selamat, sedaya pinaringan selamat berkah barokah saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Mas amin. Gurit, mbok Nggih. bilih wonten klajeng ngatur nyuwun pangapunten. Kados hotel panggih Kula malih. Mas pribadi Lutuk. mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Insyaallah sedaya kanca-kanca seniman sukses. Ya, amin. Amin. Nggih. Alhamdulillah. Mas Sembah nuwun Mas Gurit. Sami-sami. Nggih. Kira-kira sudah tindak. Nggih. Nutupi kewajiban nggih, tak derek nggih.